YouTube kuwi ra muni kok. Eh muni lah iki muni. Kok YouTube ta panggan kok ta. YouTube iki muni iki terus ta? Susai ati. Enak lho, Dek. Mama, iki lho ta. Iya. Sapa ngerti kowe bakat lho. Muni-muni. Lanang wadon hang nekani. Nah iso no lho. Nyangaken susahe ati. Paling ramune paling. Muni-muni, Dik. Aku wis tau ndelok ning YouTube e ramune kok. Muni-muni. Alah, wadune aku ben isin. Muni-muni. Tenan muni pera. Boleh sampai muni mbok apane? Sampai caca. Muni mbok apane? Loh, cacah lho mbok kaya muni. Sumpah ye. Ah, dosa we. Muni ya. Alah wajune ora kuisin. Alah paling kok tak muni ya terus kabeh. Muni, ngono paling. Aku tau dulu aku dalange ya pas iki. Alah, tau roh aku. Dalange ora salah ya iki lho, Dik. Iya, iya. Ya iki lho yoga-yogane iki. Paling ra muni ae. Muni ora? Aku muni ngono kali. Ya ora ora. Ora aku mesti sesuai ngono. Sumpah lo ya nekne lo ya. Muni-muni, Dek. Muni-muni. Lah aku tau roh gak muni, Dek. Lah terus dalange ya pas iki lho aku tau roh. Lho kae suatu saat digawe ngono nek iki digawe muni. Muni-muni tenan lo ya. Lho iya to sapa terus. Aku ora muni aku kan isin adu-adu tekan kene. Ora, kowe ora diisin-isin. Ya Pak, karena sampean sekseni muni lho Pak nggih. Thank you.
kabeh muni do ngenteni lho. Ndang to jeblokno. Lho, muni tenan mbah. Ngono lho kowe lakmu. Makasih teman-teman. Toto ngamu. Ngono sik raku-raku iki brikel pinak piye. Iki menggerajakan Banyuwangi ternyata mu muni. Muni. Ngene iki lho. Kuyupe warga masyarakat kaya ngene iki. Sing petung rata. Wes, mulakno muga-muga ke depan lebih baik. Wong Pak Lurahe tatak tetek tanggon tatas titis tutuk nggone momong warga masyarakat. Pak Daryono eh Pak Daryono. Pak Camate Bapak Camat. Bapak Sukumi. Oh, Pak Sukumi mi to. Sampe jenenge sampe to mau. Pak Sukimin. Bapak Camat, Bapak Sukami. Aduh. Oh, iki lho. Diwacake dudono Pak Sukemi, ketua panitia Bapak Mung Alim. Suremi, Pak Sukemi. Sukemi. Ngono lho. Nek iki Perkemi. Persatuan Kencing Manis Indonesia. Ha mereka mengatakan Cak Bagus. Semudik. Sapa ta sing sumuk iki sapa teng ngene kaya ngene kok do sumuk iki lho. Jamu sekali masa do kudulanan. Eh, kok iso dibuka kuwi ngamure pusakane Punta Dewa ngamur gaman ampuh. Iki mung sore mau Pak Lurah wis paring dawuh. Nggih. Eh, mengke nggon wanci limbukan arepe bergabung kali panjenengan ora ketang sak tembang. Oh, Pak Lurah. Monggo. Sesulih saka panitia Pak Lurah ki mawon diaturi minggal ning sasana pagelaran. Pak Lurah petung rata Pak Daryono ki piyayine hebat. Tasik lenggah. Masya to nanggap wayang, masya to bersih desa ning dhewe tidak semata-mata sebagai lurah. Lenggah ae awur penonton ning sisih kono. Endi? Wong ngarep lho lurah ning ngono. Ngarep. Sing ndi to? Ngarep. Ya berarti pindah mrono. Kowe iki ngawur kae jandu ngono kaya. Tapi Pak Lurah aturana tindak rene. Monggo Pak Lurah. Kota Bekasi. Dijak ning Mataram. Mataram. Monggo. Daryono. Nggih. Iki Bali, Bu. Iki cara ora panyuwune warga yo gak wani munggah. Lah, nggih. Suara terbanyak, Pak. Dari mana sih? Daryono. Dari mana? Daryono. Yudhone tak ketak pisan rumahku. Guyon Pak Daryono kan kekancan. Tangane iki lho. Padine jaluk sangu biasane. Nggih. Lah dumantumo biasane njaluk sangu. Mboten Pak Dar, tetes. Dar mergane wis biasa aku. Sepadha sakra Pak Dar. Akeke lho Pak Dar. Nggih. Akeke. Pokoke aku tak sangoni akeke lek dumantumo ibu lak bali. Oh, siap Pak Dar. Ala penak Pak Dar iki keluarga dari mercon. Apa? Dari iso. Dir dur dor gitu. Oh, keluarga kuwi. Ngaturi nembang menapa lho Pak Dar? Ngaturi nembang, Bos. Ha iya kersane kira-kira tembange menapa Pak Dar? Tembang napa Pak Dar napa kalih niki? Kalih niki lho Pak Dar, monggo Pak Dar mitu 50. Beh. Kok iso sing dene arep dol tak suampluk pisan rumah aku. Maksudnya swantene niki. Kok iso mitu 50 ngawur nyangang atus. Wis muda saiki. Biyen mitu 50 saiki 900. Nggih. Sing putih pokoke mboten usah tempe bengok nek kadung. Tembange menapa? Tembange remien menapa kira-kira diatur warga masyarakat. Lho, Pak Lurah iki lek jemeneng tok ngene jan merbawani. Ya jan percil kon ngateke. Sajane mung nek kono apa lagu-lagu ibasan toko kene bingung sing dinyanyine opo. Gampil wadar. Wong nek percil kok bingung ya. Kula mangke kula. Engko ganti saut ya. Nggih. Wayah aku nyanyi ra iso ganti disaut ning orang nggih tangan lho Cil. Cil orang nggih tangan lho. Maksudnya iki disaut swara. Wow. Maksudnya swarane disaut. Piyayi nek merbawani munggah panggungnya dirubung para warga. Yeah. Percil munggah panggung dirubung laler. Ancene 200 tak tatapo lah. Percil iki wong apa molo kok ya. Molo petoko. Dirubung laler iki. Tembange menapa, Pak? No. Kades. Wah, apa enak lagu? Sik dieling-eling sik. Napa? Judule sik rengeng-rengenge ngoten nuan. Jane pengen duit tapi gak iso lagune. Lho, mboten napa-napa. Mangke kula suruh. Mangke kula catet le, Pak. Kula warai tapi nggih niku 100.
Oh, saya kowe kok njur matre men to kowe kok marani aku ya no ada. Bro, jamel kula man Pak kula 75. Oh, to lihat cah loro. Murah Mas Percil berarti. Awes lemu Pak Dar iki. Panjang umur Pak Dar, panjang sehat ya Pak Dar. Tangane tangane. Tambah 1000 iya. Buwe mboten nderek to kalih penyanyi Mas. Mboten wis karo penyanyi ora apa-apa iki bebas. Iki tembange menapa? Tembange, tembange kira-kira nggih kula goleke sing dandut napa? Sing endi? Campur sari. Sampeyan milih Niki. Tresno Waranggono ya. Enam niki sampean pilih Pak. Tulis lakon okay. Tresna aku. Maka seperti Pak. Pokok aja niki lho niki gadan kula niki. Wah. Tapi hormat aku. Biji nah, Cil. Sing dipilih sing rego 900an dibak ya. Tak lenono. Nek ngarepe Pak Lurah kok harus kowe memirangkan jambu. Aku. Layak banku amin bledos. Mas aku he. Tresno Waranggono. Tresno Waranggono sae Pak nggih. Upama ika kemutan tembang mriko. Ika. Tresno Pak. Ha kene tak goleke. Monggo cahayu. Tresno Waranggono. Dibantu Mas Widho. Siap. Gampang lagu-lagu ini. Oh yo. Ayo. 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 Dua lorong. Ya Allah. Enak. Ya, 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 ya. Siswa budaya cara ketaprok ketoprak ketoprak. Oh Mbak Ika tuh yang dipilih jane niki nggih mboten napa-napa lho Pak tapi nyewa yudha lho engko tak golekke wektune dhewe tapi diurut sesuai karo tembange tapi ya tak sewakne dik ngono iya awakmu nyapa sarang mbok sewa lho Mas aku iki mu cara panganan apa iki mau Ika iki mau. Mbak Ika iki nek betul salah niki mau sosis Pak Lurah duduk apa cucu iki kue bolu iki bolu Pak Lurah yang mentul mah ya iki oke Pak Lurah saku ya tepungan karo Pak Lurah para ono tepungan Cil wong Ika iki wonge utun aku yo menengan dadi ra iso Pak Lurah kerdi warai ngene kelentangane enon sewu Bapak Lurah ya Ndok Bapak Lurah dalem Bapak badhe ngersakne tembang nopo? Badhe ngersakne tembang nopo? Nuwun sewu lho Pak Cip menika namung sandiwara ten. Cara anune megur anu action Pak Semon guyon pari kena dik timbangane. Menika diaturi Tresno Waranggono. Siap. Lagune sing piye kae? Tresno Waranggono sing piye? Enel. Alah nelongso. Piye lagune dong? Piye dong? Nelongso rasa-rasane. Heeh. Kuwi lho tangis jroning atiku. Lho, ati iki iso nangis lho. Duh. Piye to, Bos? Dinangis promo to biasane? Lho nggih, lagune ngoten ya, Bos. Lho kok nangis kok ning jero ati luwe ning ndi parane kaya. Angel lho. Luwe biasane ning gitok, gitok. Masak. Nak mumet ku lho ning dengkul jare. Yo disiarke. Percil apa Yudha? Salah sita. Kula mawon, kula percil. Percil kenek Yudha kenek ning salah sita. Yuk, kita sambet. Yuk kita sambut lagu Tresno Waranggono yang diaturkan oleh Bapak Lurah Taryono dan Mbak Bolu. Hei Mbak Ika Antonia Sucipto Mojoroto Angger rolas awake dhewe rono. Aku kelingan mau mesem aku. Ngene kelingan aku. Yo. Enggak diaturke lagune tembange ora none ya kuwi Tresno Waranggono masuk dek. Bapak Lurah menghibur masyarakat. Petung Roto semoga berkah ke depan menjadi lebih maju. Asik Pak Lurah goyang Petung Roto. Asik. Para soro kendhing Tresno
gawe kangen ning atiku tansah eling aku rosiramu. Ketuka hatiku kru suaramu, aku pisang ketemu paranggono sing tak tresno, muka pisang urep tentremu. Gane nyatane piantune serampung blater to. Alhamdulillah. Iki sembah nuwun Pak Lurah. Yo Pak Lurah badhe ninggalaken pagelaran badhe lenggah wonten kursi tamu apa kuwi? Kotak amal, Pak. Ngawur. Hah? Lha Pak Lurah sing nanggap kok ngawur. Wis warga masyarakat wis dikopi. Sing nampani sapa? Apa nih aku kan joget ya aduh kayak gini wis. Eh, ndak sore rong bondom lho. Iki lho. Iya, ya wis. Sing nampani sapa?
lak wau saking mriko kula. Lah nyapa kowe nduting-nduting hamba? Ora ngene, Bos. Aku ngene iki lho sitok ning kono lagi sing papat rene berarti kan menang sing papat lho, Bos. Kowe padha ngarani aku nyelet. Kowe padha ngarani aku nyelet. Mboten, Bos. Iki ning Petung Rata lho padha kapok ae. Kapok, kapok kowe, kapok. Lah iki ning Petung Rata lho, Pak Lurah iki mung lho. Lah sampeyan ngono nesu. Nonton kabeh preso lho. Aku ora nampa apa-apa lho. Masang. Lah nyapa kok dadak guyon iki? Guyon rumah sammu iki. Ning kene wajib awake dhewe ndedonga muga-muga bisa sahanane katon terman. Kok guyon iki lho. Ora ra, Mas. Lah ora nyapa? Ora, rupamu kaya genset. Nah, ku lho. Ana Mas Mas sik kan kula mboten ngertos arep sing waplok ngono acara. Kayane kok nduting-nduting aku barang. Mboten bos iki lho delok nak. Ora masalah apa, heh. Wes nduting-nduting aku barang ngene aku melu kocluk njajali. Ora wani kowe. Wong kaya aku ne lho kendel. Rupamu kok kadal lek omong aku iki. Rupamu lho. Apa? Kaya duit tok. Lha kok jarene ngelokne percil, heh. Rupamu kaya kadal. Lho wis ae. Kadale kowe lho. Kadale kowe. Lho kowe kuwi lho goblok. Karo aku. Nah, ya wis. Berarti loro no malian. Telu no. Apa? Lah nyambike. Lho ngecek, ngecek. Potong kamu ngelokne aku nyelet lah kok cuma ngelokne nyambik gitu ngawur macamu aku tahu gondol mbokmu tapi kok nyambik gitu niki mau Pak Kades sampun lo sih ngomong iki mau duduk Pak Kades apa? Oh kurang ajar yudok ini dan kemerlu ngejak tukaran iki mau Pak Kades iki mau Pak Kades goblok sih ngomong RT apa? Pecah cengoh Pak Daryono dari mana? Daryono nah tapi menikah geliak-geliak watan kecanda suasana ngangsek saya dalu rakrasa lho. Lha kok wis bengi to? Padahal mau sore, ngono lho. Lah saiki wis bengi, ora krasa, ora krasa. Heeh. Angel omongan karo dalang iki. Domongi wong nang Petung Rata. Tapi kaya ngapa njajal? Sinten? Melita Jaya kono. Kuwi Melita. Jumenengo. Final kondem. Kuwi ngresiki panu. Lucil kuwi ora pengen, Jil. Gak. Ya kok ngelus-ngelus sing ngibat kono to lek pancenane. Iki. Heeh. Oh, lah padha lanange ya penthik no kowe. Rumahku iso terjadi 2C lek padha lanange. Apa wi? Crut-crutan kaya wong ora. Dan kalau final kondem. Iba, pino, jiwa kecis, babu-babu baca penjalaran kalau balik-balikan nonton di Jawa. Di jamane Pak Yudha ya kowe menang ae larase iki mau final kondem kanggo sepot Melita jumeneng ya do Yudha iya iya ya Pak Pak gareng larase kaya percil iki lho kaya percil oh sik to Larasmu lho. Iki ngono Pak Yudha. Apa ya, Cil? Kecilian. Kowe kecilian. Tembange diaturke kangge marga masyarakat Petung Rata. Matur nuwun Pak Gareng sampun diaturaken tembang punika. Mangga-mangga. Alah, wis ora laras. Contone kaya Melita iki lho, laras. Melita iso ya, An. Rak yo ngono to ta Melita. Dang. Iso dhek iso. Dang. Dang to sayang ra popo ndang to. Alah. Ora popo aku wis lilo ndang to. Marah to pean. Rumahku larase iki iso iki asine. Iso. Ning pendiam. Pendiam beda karo percil. Iso ning pinter. Lak yo ngono to dhek. Nah, ngono lho to. Iya. Alah. Eh lah kok malik iki ta? Ya angkrek apa, Pak? Lah aku sing iso lho, Mang. Lah kowe jejer diluk malah ra iso kaya ana tetembangan napa?
pundutane panitia pirang-pirang. Napa Pak? Gereng iki dipilih salah sito aja nganti bareng. Apa salah nek bareng kok gak iso muni lho, Dik. Ya munine ning kuping kaya ora penak. Mula saka kuwi lho, Dik, Mail. Manis Lendro. Mail. Ana lungset, ana sawangen, ana meneh. Podang kuning. Siaplah, siapik iki. Ana meneh. Oh, terus nang Waranggono sampun. Ana meneh bubuk asmara. Tapi Bos. Lungset kene Banyulangit ana juga pundutan Banyulangit. Sing mudi ndo. Pilihan, pilihan. Manut manut bebek mel-mel. Pilih pas milio tembang cah ayu. Sing siji apa sing loro cah ayu? Nek sing loro ya Dik Cil, kuwi larang regane. Sebabe apa? Enak rasane. Kuwi ngono apa? Iya tempe. Iya, oh tempe. Tempe nambur. Bebas mon pilih ana lungset, ana sawangen, ana banyu, jawaban saka jerone atimu, apa to kira-kira sing ya wis ngono lah. Sing endi? Sawangen. Sawangen nganggo nada to. Sawangen. Ndang ta. Sawangen Mas lakune sawangen. Ndang muni yo. Ndang jajal. Iya, nek jajal. Nadane kuwi. Iya. Eh. Lah kowe malah koyo halah. Kok malah si komo. Aja kuwi suarane gak apik sing suarane apik no. Nah, kuwi mesti apik. Jajal. Ora apa, sing ora apa. Apa ngono no tembange apik apa ora. Muni aja to, muni saiki yo ngono to lho. Yo. Eh larase wapi larase larase luar biasa luar biasa cekak aos larase larasmu lho rupane kecok bakal apike nek sing gender iki don jajal takonono iya ngene apa yang ngono ya Mbak Gutel. Iya. Oh, wis laras. Sik laras. Laras. Kowe Krisnya marem. Yo, tembangi. Yo. Sawangen. Ayo kendangnya ya. Eh sik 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 sawangane kendange pungsekno kabeh. Oke. Okay. Kendange pungsekno lho Dik antarane ketipung. Hmm. Iki kendang Jawa. Nah. Kendang iki koplo. Koplo jaipong. Kendang Jawa. Aku kendang ketipung. Lho piye to iki omong apa to? Aku anu manual. Lah terus piye to? Contoh-contoh ini tato kendang dut, tato kendang dut. Oh cili, kendang tipung. Eh? Awakmu kakan mbok pepe kendang tato kendang dut dut dut. Nanti kok bisa? Pomong-pomong kok bisa ngendang terus percaya nyanyi bisa? Ya sakit, sakit. Sawangan tato kendang dut, tato kendang dut. Tato kendang dut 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 dut. Tato kendang dut. Diterus ya mas. Nah, nah, sesek, sesek, sesek. Sawangan kain sawangan. Ayo lalik. Wes sawangen. Wes. Lho kendang kok wes. Kendang wes apa ya? Nek kendang apa dituthuk wes napa piye? Yo. Yo. Wes. Heeh. Hei, sawangen, sawangen. Patrick. Wow. Hey.
Oke, terima kasih Dina Remien. Sawangen. Wis tahu, wis tahu. Wis enggak apa kuwi. Aku wis tahu. Jadi tembang iki mau jane yektine arep tak nggih penutup ning yek ana pundutan saka Pak Kades ngersake Dewa Tresna. Lah iki. Percaya sapa ora? Saged. Dewa Tresna iso apa kowe? Saged. Sing piye iki jari? Aku wis tahu. Wo, kowe lah. Kowe ra iso. Berarti ra iso kowe. Dereng e. Urung iso. Dereng. Urung tahu tuku kasete to kowe? Sampun. Heh. Lah ora mau setel? Dereng gadah CD ya. Masak. Kula kaset ya wis duwe loro. Duwe wis iso ya an. Dereng. Lho, lah kasetmu nggih apa? Kaset duwe VCD duwe TV sing dereng gadah. Aduh, aduh. Lha kok terus piye wong loro kuwi ya ditempokne urunan ngono wong loro iki. Wis mbek nek TV-mu go wong gekku, Dik. CD-mu. Kok CD-ku? CD ra duwe aku kok. CD-ku kok. Lah kok kabele jikone sapa? Lho kabele jimuk mah lor. Kabele rong enek lho, bos turume barang ya rong enek kok. Wis lek ngene diunek ning kok gara-gara wae rumah aku. Nggih pangapunten, Pak. Engko njajal tak atur nggon wanci gara-gara. Mergo iki wis sudakara jam 3:30. Eh? Kira-kira ning jane kira-kira ku kleng anak dereng wonten sik jam 11. Eh nyuwun pangapura perkara tembangan muga badhe ninggun panci gara-gara sing baku muga-muga petung rata tansah berkah. Amin. Dirgahayu Republik Indonesia yang ke 72. Jadi jayalah negeriku, jayalah Indonesiaku. Engko dibacut ninggun panci gara-gara ya cara kulo. Siap. Sawanan ngarsane Kanjeng Sinun Selatan ditukani nduk, ndak derek iki. Gandanya kang sekar, gandanya kang sekar gadung. Gandanya mangambal arambal mawur lan kuku sing tupaku melone kalon dinawang gekono tinon meko kang membo bato layap loyuk dengan loyuk pindo pesating supeno sumusuping raso jati pating rusak pating ketemu pindo roping solo niki cumangka anto sesundar lindu bumi gonjing kumalodo kuntor ketok
mbak, lu me mbak, penyuku mambak. Sapodyan Bratasena Kampung Poleng Pangabin Tulu Aji Sari Simbar Jojo yang ngendiko kumang leger pindo-pindo guntur nyata paneng gak pandawa mawa sindung yen lu mare lah mapan ngalun-alun negara Ngastina ya Gajah Hoyo. Tuh menika panane nggih satriya panenggak Pandora Den Bratasena Bimasena Bayu Siwi Bundan Paksa Janduya Sang Jayalaga. Muni dawuh ingkang wonten Narendra negara Ngastina Prabu Destrasra kinenambabati Wisamarta kinarya liruning praja. Kapurnyata wasiaga sang Bratasena sos mangkat mring alas Wisamarta ya bumi mertani milogya cancut taliwanda cancut ujaring wacincing taliwanda ngencengake bebandange ngagem busana jangkep paringane diuduk rikala maksih mapan jroning bebungkus duing uni wiwit pupuk emas rineka jarote ngasem
sumping budak sinumpet kalung naga bondolan gelang candra kirana. Miwadatan kanton tansah ngagem wujuding kampuh muleng ban bintu luaji abang ireng kuning lan putih. Miwatan sana kemusuting kuku ponsono ko ponsoraning limo kenoko kuku-kuku limo tinekem dajo sawiji kinaryo pratondo kramuto sang broto sinoing tembe perang broto yudo kinaryo pengayomaning poro pandowo yang ngungkal bener blabak pengantolan eling-eling satrio gagah prakoso gudek wok simbar jojo gede duur sang gunung pucang dedeke. Matro kinerja semangka mapan wontering alas wiso marto sajangkah pitong yo jono doi. Romangsa lisang bayu siwi uri tumungkol manemba angler poyo kontak ya mas ya mas ya mas ngungkalaku sadandrung taparang katul bukir moyak majik sagung tias balipun ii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 
nyono orang ironggon kulumaku. Dino iki mangke karaharjan mapan ono tepining alas Wisomarto. Layak to layak kundang alas kang gawat kaliwat liwat sinung wingit bebasan jalmo moro jalmo mati satu moro satu mati katitik wujuding papan dunung tanpa beda pancen katingal singlu isi akeh ori bandil ori bebondotan lan ori kemaru ning wangune Bratasena ora bakal mendoing bebaya mundur ing gegundur panelangsaning atiku mergo didaksiya dening para sata Kurawa negara Ngastina sing kudune diulungke Pandhawa malah dening Padhastrastra diwenehke Kurupati lan Kurawa kabeh yo Bimasena ya Bratasena percaya marang sing gawe urip siji pesti loro jodoh telutupi paring wahyu ora bakal geseh saka laku jantra kang sarta kudrating pesti sapa wae sing mbau reksana jroning alas Wisomarta mbuh kuwi jip mbuh kuwi demit setan priplayangan engklek-engklek balung lalendak cong tri sundel bolong wiwi gumbin iki panenggak Pandhawa wong gandrung marang katentreman lan kautaman kepengin mulyake dulur-dulurku Pandhawa sing uripe nistha nganti sakyaene mergo nglakoni kesabaran watara kabeh sing mbareksa ora padha sumingkir aja takon dosak bedha liwih ditamu bubrai dina iki uga Thank you.
lah. Antuk pepadang Wonten sawuh Gusti Patih Gandarwa Bali Raja. Yen kaya mangkono ora sisip dawuh Kanjeng Sinuwun Pangwasa Indraprasta ya alas Wisamarta. Sinuwun Prabu Yudhistira. Yo. Sinuwun Prabu Jim Yudhistira. Kabar nyata bakal ana wujuding rubeda mapan ana ing kraton Kencana Indraprasta ya kratone para jin. Ana polahe manungsa sing wanuh wani mbabati Wisamarta. Wae dianggep panggonane dhewe. Medhali wit-witan Gusti Patih. Yo. Mula kang saka kuwi aja nganti awake dhewe kinarya dadi wadya balaning para demit kraton Indraprasta. Kawulane Sinuwun Prabu Jim Yudhistira, aku patih lan kowe senopati nguciwani gawe yen to pinatah dening Kanjeng Sinuwun. Kersa paduka Gusti Patih, satriya sing wani mbabati Wisamarta ketakon ana jenenge. Yen kena diman kon bali ning papan duning aja nganti ditutuk nek mbabati Wisamarta. Anggite. Iki kratone panggonane para demit sing dibabati katone ning alami menungso wit-witan ning jane omahe awake dhewe. Kapara satriya kae sugih kendel bondo wani. Nidam cempaluh nidam treblo kepengin dadi pakanane para demit. Ayo dam darat kuwi senopati ning para demit. Adangen bocah kae. Yen kapara mbajut kuwi tak wari purba wasesa. Cup-cupen bun-bunane ombenen getihe panganen daginge walunge wehna demit-demit ingkang mapan ana ing Wisamarta kistaken dawuh Gusti Patih. Right.
babu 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 ento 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 leh kumene waktu karo kowe tak dawa dawa bul bareng kenek kuwalek leh mumasan dudu karepe dhewe kowe ora titen wae iki sapa kowe bocah gagah prakoso gedhe kok simbar jojo kowe ngantuk wae piye ngene terus piye lek kusolah iki kok wah aja wae panenggak Pandhawa senengku Bratasena kowe sapa baladalah wadya balane kraton kencana ya Indra Prasto ya Cintaka Pura ya Bathara Kamarsa kawulane para demit pangkatku senopati jem dan darat aranku piye lek ku polah ki nggo kudu karepe nrimpet ki nggo kula diapalke rawungmu karo wah aja wawa Bratasena ora paran kowe mbabati Wisamarta kok anggap witwitane mbahmu nampa dawuh saka pepundhenku Wisamarta kudu tak babati kanggo mukti dulur-dulurku para Pandhawa kebeneran petuk para demit kaya kowe minggato timbang ketrajang ketiban tangane Bratasena dadi wah kokop ketemu oi jeng bidal kumuruh saking kloning brojo lanat kowe Bratasena klena pangin jamu kokop ketemu suwo para karsa nuta hop hop hoi ho ha silek kungke kudu karepe dhewe aja endah regane atiku Yeah.
jroning palaca edan tengoleno prapeng pale edan Atos balung mulet kulitmu. Boh. Dot. Weh. Kemendleng. Oh. Wotlok. Minggat sokala suwi somarto pada repengin dia dibuadok ini pada demit-demit orang minggat kelakon lunas nyawamu weh broto sino wani maju orang wani minggato sinadur orang wani broto sino mutur siaka muksu dan kremamu ayo kong maguru kong so ke para demit-demit kowe arepe. Yo. Utulah. Wani maju lawan iki gato sinado. Numpang siteng turang gesti. Kata rampung nyawamu.
tirite kancane tirite silakan karo kancane yo Broto Sirno Mokar kamu terkurang ngerti jemit tenor-nor ketoing padi Wami gak boleh kudara pengimutar jajan dari panganan kau jemit wisol marto Masa ku kem cangkem wani maju lah wani minggat tuh singgat Soyo Indri Yakso Suro Naruto Tawono Bono Margono Latalah Tutu Karpe Dewi Kapor nyoto tim dam darat wis kelakon kok asor ke ojo girang gumu yu tim dam darat kuwi mung satermo senopati ning jim pangkate sak ngisore patih aku bangsa ning gandarwo gandarwo bali rojo wong pinarcaya minangka dadi warangka utawa patih ngindro prasro Aisa bagus. Wah, gereng. Pamer gereng kowe karo aku.
Dina iki pamrimo apa kowe mbabati Wisamarta miturut katrangan sing tak tampa jenengmu Bratasena. Ayo gelem bali apa ora? Nekat kowe. Nekat ngedeni karo gereng-gereng kowe. Aja takon dosa kowe sapa? Patih. Ingkang mapan ing kraton ing para demit ing Wisamarta Gandarwa Baliraja. Mundur. Gelem mundur sore maton gawa glimpo sindasmu. Oh. Sumbar. Hei demit-demit. Bratasena gelem mundur pokok gawa glimpo sindasku. Wah. Kocelok apa ora Bratasena? Bratasena kocelok. Menungso gemblung apa ora? Gemblung. Edan apa ora? Edan. Wong dase patih arti ada glempo. Kenceng masane. Lu wong dasmu. Lalu tandur kawangmu. Kudu karepe dianggep apa kaya tiktoyo tiktoyo kowe. Ayo. Aja ngalang-alangi nggonku babat Wisamarta mung kepethuk marang wis sing barek salas. Demit-demit kabeh kan padha sumingkir. Timbane ketipratan getih ngene Bratasena babat Wisamarta wah dudu karepe dhewe. Aja kaken wus. Ayo totor kadigdanmu aja nganti wangsul menamake sapa lan mantramu. Lakon tandak tangan kluruk gigit siung kuapit watugel kulumu. Peletuk-peletuk. Aduh. Edian kowe ngampleng. Ngampleng pilingane wong. Tanpa taren karo sing duwe pilingan kowe. Wani maju ra wani minggat sing adoh. Ketiban tangane Werkudara ora pecah ndasmu. Gurani batangmu. Edan. Oh. Oh. Wat. Oh ha. Hat hop hat. Wah. Waduh, yo ngaduh, yo ngaduh, yo borokku, borokku. Waduh ketatap padas keparat. Borok lagi jemek-jemeke. Edan. Yo. Ha hop hop ha. Oh. Hat hop hatak semua. Wat wat wo borokku neh. Borokku neh kurang ajar weh weh weh. Huh, angine, angine. Angine, angine. Melayangan lo. Hat ora kene. Wat wat wo kene, kene. Kene, kene, kene. Wah, hat tapake hat out. Waduh. Waduh cangkemku male ombo cangkemku aduh. Yong. Aduh. Aduh. Hop hop oh. Hot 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 pat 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 wah. Waduh aduh untukku ilang loro. Hot hot ya. Aduh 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 yong. Kowe nrabas Bratasena nrabas. Aduh kapitku aduh. Enak kawa. Urung, urung. Wah, prigelan ngop. Wah. Hop. Hat hop hop. Wah, oh. Oh. Hei, kok ning mburi? Lah menyalah sirah aja ning kono, Danak.
kesamplok. Sirahe disaki sik. Oh, ora apa-apa diangkrik, ora apa-apa. Wes. Hop. Wah. Ya, ya. Untuk ini mas untuk untuk undi ini no matur suwun ini tak kemangap bareng raisin lah ini untuk ini gila nih pak mangan opo kowe matur suwun aduh ceblok nih ceblok yuk ya hop dia memberi es kopi. Yo kancan yang gise gembira le rap. Tahu layar. Kelingan anu aku, sapa penari perahu layar e. Yo kancan yang gise gembira le rap banyune segoro. Wis tari perahu layar. Tian, kancan iso keslio, tutu karpe, ha, boy, kancang-kancang cok, yuk kancan yang gisi kebiru alirap-lirap, banyune segoro,
Sponsor what? Orang mati jalu opok we. Hey! Pandai goleh mambeng ini. Nurun. Dudu karepe dhewe gunungane menceng ngaten. Bratasena payah wong kok kaya ngono rasane kliwat ukur. Dipancal ora apa-apa mancal genti wangku mesli. Sampluk ora apa-apa sampluk genti. Sarandune awakku kaya kesliyo kabeh. Hei, kowe menungso lumrah. Gelem ora gelem kowe ngancik ning kraton ning para demit. Mandat lan dawuh saka sinuhun Prabu Jim Yudhistira. Kowe kudu tak pikut. Aturke ana ngarsane Kanjeng Sinuhun. Tak tamari kemayan. Atos sih balungmu pancen atos.
ulete kulitmu pancen ulet, digdayamu pancen pinunjul, ning tak sawat rajut kencana orang lumbruk tanpa daya gulani biatangmu Broto Sena. Digdaya sekti mandra guna pintra njara langit kuwi ketaman rajut kencana kuwi pusaka pengerame-rame gandarwa bali raja patih Indraprasta kok ngubah saya siset kok ngubah saya siset ora bener babah depani Bantala pengin ro menungsane demit-demit yen bocah iki mati ngonen gateng gunen tambul ginen panganan remuan kuandane Broto Sena iki. Dayaning rajut kencana Sang Bima Sena. Eling-eling menika pusaka pengiram-iram saking bangsaning lembut utawa dedemit Wisamarta. Najanto sekti mandra guna Sang Bima Sena nanging dinggih obah saya siset amung bisa meneng lan nangis Sang Bima Sena wis saking anggere wujuding lakon saka dayaning rajut kencana. Bapak Pandu
Seno Raden Soto Seno Nabtu kawonten pun kirate Ucuk jauh Tora nyono rangi ronggon kulumaku karo kue ngupati Broto Seno Panenggak Pandu sing tau ngaton ake gagah lan sektini Jaman sedane paman Prabu Boko inge kosok rokai Lakune dewe dino kanti dino sasi kanti sasi Tora nyono lumebu mapan olole lenging Alas wiso marto kolo bendono Lepasan kaya wong edan turut ratan kaya wong gendeng turut kenteng gonku edanan kelawan Broto Seno Tak rewangi ninggal ake bumi prenggo dani pisahlan tulur tulurku Kue bali yoyo yayi kue kumpulo kelawan kakang arimbo Kumpulo kelawan brojo dento brojo musti brojo lamatan lan brojo wikalpo yayi Mbak yumu wong edan iki tak golek ane dewe Broto Seno kolo bendono Bocet kamu Kulo pokoknya meyu Kami nanti kuduji kemarin kulo melu Namen buka gunung kulo melu Namen nyemlung cekolo kulo melu Kulo melu Iyo Ning gue bakal ngelakoni keloro-loro Gue bakal ngelakoni sesambat yen melu mbak yung Gue napopo kan gue Sambat to napopo loro napopo kopo Karu kakang bo iso banyak-banyak gue dari sakit cucu situ kek bu Saudara nenek aku ke adimu sing ragil Bentik lebih kan boleh gitik aku adimu ragil Iya Gitik-gitik yuk kenek Ayo Dina iki ngupati mbacutke laku ning endi papan tununging Broto Seno. Wah, sapa iki? Apa iki? Ala Bendana.